Ming ngurut wae saka Mbak Orisa. Ya monggo Mbak jumeneng Mbak. Klintang-klintang numpak andang ngabel klingklong. Orisa daleme ning wetan kono biyungan pinarak Pak moh iya lan apa Pak wis ora ogah omahmu mambule tong sapine akeh kok ya ora apa kula tebih kok Pak tebih kok mambu masih sok tok terjake omah ya ora apa-apa ayo nembang iki bapakmu mbokmu mesti do nonton iki anak-anakmu pira to tasih setunggal. Oh ayo anakmu karo bapakmu mesti nonton. Bapakmu jenenge Kancil itu. Aja sembrono. Arapane Pak Kancil. Iya. Kok ngertos ya Pak? Ngerti wae. Oh, omahmu asline Karongan. Omahmu mburine sedulurku Mas Mega Mas Mendung kae. Iya. Asline mula aku dikandani kae anake Kancil. Wah candhak kowe aku. Mulane timunku sok ilang aku ya. Dicolong bapakku. Heeh. Sirku tok colong, ane malah. Iya. Ayo pepeling. Ya, ana sing nyuwun. Diaturake. Sing nyuwun saka sapa, Mak? Saka iki mau jual beli kambing masak tongseng gule. Ude kambing Mara Mulya. Ya. Ki jan Pak Mulyanto iki nek ndi nonton terus sing kagungan usaha dagang kambing Mara Mulya iki mesti angger ngaringi nyun lagu nek iki kertu nama ngene iki. Iya. Tak anteni nanggap kok ora nanggap-nanggap ya. Ya wis ora apa-apa. Mangga. Mau karo Pak Wabuk Wakil Bupati disebut dalang 1000 umat. Nah, ngebanget kena. Iya, ning ya matur nuwun disebut kaya ngono ya aku seneng. Iya. Ning Jakarta ngono malah dalang 1000 malam. Lho, kaya wong ramal nomer to. Ha iya. Dalang 1000 malam. Iya, mangga. Luar biasa nok bengi iki evene ora ming mayang ya ning digawe ana 2 event. Evene apa? Mancing. Lho, mancing kok bengi-bengi? Mancing karo ngrungokke wayang. Oh iya to. Iki mula sing padha seneng mancing wis padha mangkat ning papan sing ditemtokke panitia. Oh iya, dimulai jam 12 malam. Oh ngono ya Mak. Matur suwun, monggo terus. Kang Angka siji wilujeng katur Pak
Bujange Mbak Limbuk ngaturaken panyuwunan saking komunitas pecinta wayang Indonesia saking Singapura dan Thailand khususipun penggemar wayang Kiseno kanthi sekar Jurang Jugruk. Wassalamualaikum. Mbak Yusi Pramita Lintang Ningrat. Waduh, endi gambare kaya ngopo jenenge kok Mbak Yusi Pramita Lintang Ningrat. Niku ketoke ayu lho, Pak. Ketoke ayu. Yo ngapa? Mboten apa. Iki sarep Ramadan aku menyisihkan semua. Awar manekung tenan aku sesuk. Iya, ya syukur, Mak. Iya, lha esuk kapan nek ora saiki sok kapan? Mula para ulama nyebutake berbahagialah kamu ketika kamu bisa bertemu pada bulan Ramadan berikutnya. Iya. Nek saiki para kanca-kancaku ora ndang poso, iya. Sesuk kapan meneh? Ya nek sesuk isih ketemu Radon. Iya. Sing jeneng siji pesti loro jodoh telu tibaning wayu iki gumantung marang panguwasaning Gusti. Ngono ya, Mak. Titah mung sak derma nglakoni. Kalau masih ada kesempatan, kenapa tidur? Kenapa tidak? Kenapa tidak sekarang? Iya. Pancen bener. Yo, mulai sesuk mulai do anu sing tak tau poso-poso iki sing ya godho angel-angel kuwi do mulai poso. Pak Seno poso mboten? Insyaallah. Alhamdulillah. Mugi-mugi nggih, Pak. Watona aku kae cangkeme Hendro Pleret ya. Ketara kok tebel tangan. Iya. Ya kudu kok ya. Iya. Matur suwun. Ya terus. Kang angka loro salat Dene kang telu wis tak gawe tulisan kok. Aku wis gawe tulisan tak templeke pager rumahku sesuk. Iya. Bagi wiyaga yang tidak poso dilarang datang di siang hari. Iya. Ngono ya, Mak. Ndak kuwi anu esuk ganggu enak. Iya. Anggere do teko poso, Pak. Poso. Terus lidut ngene iki. Akhirnya ra yo nut ae. Aku biasane iki jane aku ki wonge apene sok keganggu penabuh-penabuh lho. Iya. Iya ya, Mak. Terutama sing enong. Lho. Seneng ngono. Sing enong ki nggo sego dhewe. Ora ikan iki. Heeh. Padahi rantang kowe apa aja? Rantang. Isine apa? Sego jangan. Ora ono lawe we. Amrane ayo do goreng. Ah. Ayo aku dadi goreng ya melu ngicipi ta. Aneh. Idene kanca-kanca iki lho. Iya. Iya ya. Mula tak penging sesuk pokoke sing ora poso ora entuk dolan ning omah. Iya. Aku nek ora poso ora mlebu omah kok. Terus Ramadan nindake poso ngono. Kapat ya kat ping 5 ibadah haji. Sugeng dalu Bucange Kebumen nderek streaming rame-rame nyuwun tembang Kadung Tresno Mbak Tiwi. Wo, Mbak Tiwi mboten tindak nembe badhe nglairaken. Ya. Sugeng dalu Pak nyuwun tulung punika dipun ucapaken Bela Sungkawa live. Oh iya, sapa Mak? Mas Egi Setiawan ki penggemar wayang saka nek ora kleru saka Madiun no. Iya. Wingi dek aku ning Madiun neng pinggir kotak ngono iki nyuwun foto bareng karo aku, Pak, pareng foto. Monggo Mas, foto bareng lah kok dilalah kersaning Gusti kondur nonton wayang kecelakaan terus sedo. Wah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Matur sembah mugi-mugi diapura sedaya keluputane ya, Nak. Ya, pinapanaken ning swarga. Amin. Monggo. Rukun Islam sampurna
mangga iringane Mas yuk. Matur suwun Mbak Orisa. Ya. Dilukir sapa? Mbak Ika Suhesti. Ya. Ki sing spesial gubuk asmara. Ya. Saka bengkel cat mobil apik. Ya. Google Map cat mobil apik. Oh ya. Ki wis ditulisi harga khusus untuk PWKS. Oh ya. Kanthi syarat nek ndandake mobil ngau kaos PWKS. Ya. Entuk rega rada miring. Ya. Rega miring ki duwite pas ning le bayar miring. Oh. Ayo Kak. Mbak Ika Suhesti. Ya. Kok ora tok seperti mangga-mangga Mbak Ika. Aturan cuman
gubuk asmara pamundutan saking pamirsa mbak. Matur nuwun, Pak. Tak gaweke spot lho kowe pisan. Nggih. Ki aku wis gawe engko nek Elisa ya ana spote dhewe. Oh. Ku sing spot Mbak Prasti iki mung cukup tarerat. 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 Susu murni nasi. Ngawur. Yo. Gubuk asmara, Mbak. Pinangkani pamundutan gubuk asmara. Dibawani iki engko isih ana sing penonton sing arep nyumbang tembang sinom ketoprak. Yo, Mas Bambang, Mas Bambang. Mas Joko apa Mas Bambang? Mas Bambang. Yo. Nyingkar nyingkur Wiwitane wiwitane nyingkar nyingkur kudune omahe ngendi? Omahe Tanjung Sari. Kudune kowe wis mulai belajar parasit lho. parasit pripun? Para nganggo parasit ya lho. Nah, Nggih, mabur nika to? ha iya nek mayang medun kowe mandeg nang Bukit Bintang kuwi. Delok Terus? alamate ngendi alamate terus cul kleang. Atemangsang. Ha iki. Mesti ngedunke rebutan kaya aku wae. Bejang diajari nggih, Pak, nggih. Oh, beres. Lek ngarahke parasit niku lho. Oh iya, aku meng ngene kok nek cara wong anu bedene iki pasukan angkatan udara ke nek ngene iki menggeke rono. Oh. Nek ngene menggeke rono. Nah. Pokoke kulino. Nek rene mesti kowe nglindinge rono. Heeh. Nek ajeng maju pripun? Hah? Nek maju. Iki manut angin. Oh. Dadi nek kowe arep ndelok arep nyemplung parasit kowe ngene iki. Ki sing silir sing ngendi? Nek sing silir kene angine rono, nek sing silir kene angine rono. Ora percaya kowe wong delok golek angin ki. Ayo. Jijiki. Nek iki praktekke kok jujur. Oh, dimut tenan lho. Lah iki semil iki. Kipas anginku nang kene. Iki aku krasa lho angine saka kene. Berarti angine arahe rono. Lho. Oh. Nek kipas anginku nang kene, kitake kene. Sing silir nang kene. Ada silir ta? Coba, Pak. Coba ya kene di sini. Kok kira wong tua ngeplak. Wong tua ora tataran. Iya. Nane Lingsem yen ke mutan lelo lelampahan kang wuri tambah meneh ngono. Iya. Saking Purwokerto, ya nyuwun lagu Gubuk Asmara iki wis diaturake. Ya, wah Tangerang, PWKS Tangerang, warga laras tetap jaya dan membahana, selalu paling panglipur datang sedaya masyarakat. Kula mboten nyuwun napa-napa. Oh iya. Lucu lho iki. Heeh, kirim rekoso kok ora kirim apa-apa. Ya, 7.679 penonton di streaming. Ya, wah, Janto iki ketuane Pepadi Bantul. Oh, iwake gede-gede. Oh, iki mancing, Dek. Oh, ya ora apa-apa wis ben. Ya. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Saiki anu ngetokke sinden sing rada koplak iki nok ya. Mbak Elisa. Ya. Ayo Mbak Elisa. Di apa jenenge iki diaturi jumeneng. No. Mbok yo mesam rangut petae apa? Mbak yo guyu sesat petae
tok sinden tok sebut rada koplak. Ken biyen basa Jawa ora tau lancar. Iya, Elisa iki. Elisa. Nggih. Rak kaya wedhus to, Mbek. Heeh. Injih. Nah, wis diajari bola-bali injih dalem Pak Seno. Injih dalem. Pak Seno Nugroho. Ya dalem Pak Seno. Ya, karang ya wong rada kaku. Ini iki wayangan dalam rangka pemilu damai. Pemilu damai. Sakwise pemilihan umum pesta demokrasi mengharap semua kembali damai, rukun, manunggal. Yo wayahe ngono ya Pak. Wayahe damai. Heeh. Awak dhewe ora entuk jotos-jotosan mabuk nek kalah yo aja mabuk. Iki kaya tulisane kuwi lho. Jogja harus lebih adem dan ayem. Adem dan adem. Adem dan ayem pasca pemilu. Menang ojo umuk, kalah ora ngamuk ra ketok. Ha iya, kalah ora ngamuk. Kalah ora ngamuk. Sing kalah legowo. Yo sing menang aja jumawa. Apa jumawa? Jumawa. Jumawa api mawa. Mawa api nggo mbrongot sirahmu. Jumawa apa jumawa? Jumawa iki pongas. Pongah. Umuk. Umuk. Umuk kepo enggak ngerti. Umuk ki waduh aku melu mumet ya. Apa yang gampang aja kata-katane. Anu apa jenenge iki adigang adikung adiguna. Apa mendadik adikung? Adugang raimu kuwi. Raretine. Adigang adikung adiguna. Dong ora? Ora. Ah kuwi sedulure adi becak. Walah di beca ya ngerti. Ora kok njur dibeca. Apa dadine? Umuk Apa umuk? apa sombong. Oh sombong. Tidak boleh sombong. Sombong ki umuk ya Pak. Oh kita nggak boleh sombong. Kalau menang ya jangan sombong. Kalau misalnya kalah ya jangan ngamuk ya. Bener. Gitu. Kita satu bangsa. Ya satu bangsa nusa, satu ya bahasa. karena perdamaian abadi dan keadilan sosial adalah salah satu tujuan bangsa Indonesia. Iya, ya iki cah S2. Lulusane iki wis sarjana psikologi S2. Dadi aku iki jane kalah pinter sak pole. Ning gandeng dhek anak buahku ya tak goblok-gobloke. Ayo. Wis ora apa-apa. Ya, pokoknya kudu adem ya Pak Keben. Aja gampang dihasut. Gampang dihasut, dibobong-obongi. Ora oleh, pokoknya kudu adem. Ku nek diomongi ya ndase lebokke kulkas wae ben adem. Ngono. Buka kulkase ndase lebokke jelas adem, Pak. Nyas. Terus gawe teh terus ndase lebokke teh. Terus dadi es teh maksudnya. Ayo aja ndelebokke kulkas ora. Kowe sekali waktu itu semakin arif, semakin iso basa Jawa sing apik. Sing jeneng Tai iki aja dinekke nang wayangan. Kowe mau muni to? Nggih mboten paring. Mboten pareng kok tak unekke kok nggo paring. Arep muni ai, bingung saking bingunge. Oh, ramai wis dipek Oriza. Lah ai opo meneh ya basa Jawa nganggo ai yo Tai paling no aku langsung ngono. Ya wis kuwi kecekele kuwi kok. Kuwi aja disebut. Terus ndas kuwi ya ora entuk disebut. Mboten paring ya. Mestaka. Nek tai ya kotoran utawa telek. Kotoran. Wis kuwi paling kotoran ni regetan, basa Jawane regetan. Regetan. Oh ya ora regetan, ora regetan. Regetan. Nek rege iki ngene iki. Rege ngene-ngene. Ya ngerti aku nih. Ya Pak Seno berarti benjang nek buang regetan ampun ten kali nggih. Nek buang regetan ten WC niku pencemaran air. Kowe kok mulang aku ki pangkatmu apa? Ki ana hubungane. Anggepmu aku ki ra ndek WC. Ya aku ngerti wingi kae kok. Gayane wong ra geser-geser ngene. Wong ra geser-geser meneh. Langsung dodo ning kali. Walah. Ngisin-ngisin tenan. Gayane pendopone gede, gayane ketok magrong-magrong ana lampune wangun-wangun tetep ngising ning kali. Malu saya nih. Jangan. Kowe piye to, Mang? Aku wis mbedhek kok.
Elisa kok yo ngetutke wae. Nek nang nggon aku iki aku mrono tutke mrono, aku mrene tutke mrene. Iki apa, Pak? Iki banyak. Kok ming loro? Wah, wis mulai mumet neh iki. Iki jenenge banyak. Lah iya kok ming loro? Jarene banyak. Banyak ki angsa. Oh, angsa basa Jawane banyak. Iya. Ayo takon ki marahi pusing pokoke. Iya. Akhir ketemu tak tinggal ngidul kok dhek iki nang kono wae delok banyak itu. Pak Sinwar ngopo kowe? Ya ngetutke wae ya. Ya ora apa-apa ya ben mengke wae ora apa-apa. Ya. Ya muga-muga Indonesia tetap damai ya saya. Ya jelas harus damai, ya. ojo panas. Contohnya kamu itu dari simbah bapak dari luar Jawa tapi kamu di sini seneng karo budaya Jawa. Tegese kamu juga mengangkat bahwa budaya Jawa itu luar biasa. Ya, yo angel sih tapi ra apa-apa. Paling ora nek sinau budaya Jawa iso bayaran. Lumayan yo, Pak. Dilit meneh poso. Iso tuku aku iki saiki nyinden. Makasih ya Pak Topik ya. Bisa nyinden malam ini beli salodong rengginan karo intip aku nih. Sesuk ngoposo Pak karo kerupuk sermier. Kuwi sesuk kerupuk apa? Kerupuk sermier. Sermier ki apa? Ya nek ning pasar ngono kuwi ngomongane. Pokoknya engko digawe seblak nek kerupuk kuwi ne. Dadi engko nek misale arep buka nganggo kerupuk sermier digawe seblak dipangan. Mengko bengi nek rada ngeles sithik ya diombeni wedang wae dan ngembang meneh. Sesuk-esuk sahure nganggo intip. Awet. Ayo lara wetenge. Keloro Pak. Lara wetenge nek mengintip tok. Ora wareg. Ora wareg. Lu wareg kok. Sa intip kuwi siji. Ombene yo paling ora 2 gelas. Dadine engko sak ceting ning kene dadine. Kuwi cara gampang. Oh, maksudnya intipe kena banyu ki terus mengembang ngono to. Mengembang. Ngene wae, kowe mangan pari wae. Padha wae ya jane, Pak. Padha wae kuwi engko disoki wedang terus nganu apa ki ketemu tok reki. Nganggo rek kae tok reki. Ngono nek wetenge rada panas kae berarti ning jero wis mateng. Oh, disego ya, Pak. Arek kok. Oh, arang kowe koplak. Jane sing petok ki sapa? Kowe kuwi sing petok kok. Iya. Oh, intip kok dinai sego kok terus mengembang kuwi cara ngendi? Ya. Kalau chattinge wis dienggo topi Pak Hendro ya. Chattinge, Pak. Ora kurang ajar. Lah yo lucu iki panas-panas kaya ngene kok nganggo topi ala Rusia. Panas kaya ngene yo santai wae dikondol rambute Popi nganggo topi Rusia. Dodolan iki kaya dodolan obat tetes wing gleleng ya, Pak. Bio 7. Nganggo kacamata ireng barang padahal yo peteng. Ha iya. Apa ngono lho. Ayo wis dhewe wis kulino kok bengi-bengi nabrak cagaki wis kulino. Sing penting gaya ya, Pak. Wah, zaman now ki pancen susah. Ayo gayane iki Bio 7 yo very much. Wah. Ngapa kowe, Bro? Peteng e, kacamatamu kowe. Iya. Iya. Love you to Pak Hendro. Ya. Ya, ditembake sa. Nggih, napa. Ngaturke apa? Kadung tresna napa-napa. Posike iki pamundutan pirang-pirang kok kadung tresna kadung niku tresna. wonten yo niku. Manut karo aku. Oke, siap. Enggak apa-apa. Ini hampir Ramadan wayangan terakhir aku manut kamu. Iya. Loh kok amanat aku piye? Ya, terus kalau sesuk bar Ramadan kowe ora manut karo aku. Enggak, yang geleleng dong. Duitnya banyak. Kalau sekarang yang mana dulu? Oh. Besok Ramadan gleleng. Habis Ramadan gleleng. Iya. Aku ngikutin Pak Kislan itu loh yang demung. Katanya harus gitu. Ah iya wis ora apa-apa. Ya wis pokoke esuk ya nembang. Iki ana sing nyuwun gugur gunung. Gugur gunung. Medal ora kowe ya. Gugur gunung? Heeh. Apa gunungnya mati? Sing gugur iki pahlawan. Kok gunung mati bareng? Ini. Piye, Pak? Gugur gunung ki judul. Oh, judul. Gugur gunung ki ayo dong gempur gunung, gotong royong supaya ora banjir, supaya ora erosi. Oh. Ora gugur perkara mati ora. Oh, beda. Nek sing gugur ki pahlawan bener, pancen omonganmu bener. Ya. Tapi iki judul lagu gugur gunung, ora sik gugur pahlawan.
Oh, beda meneh. Beda. Berarti gugur kuwi mati apa dudu? Manut. Arep tok dudu ya ora apa-apa. Arep mati ya ora apa-apa. Oh, ngono-ngono. Aku kok dadi melu kagok. Ayo, gugur gunung bawane anu kejere sing pelok barang. Oh, nggih. Nah. Yo. Neno. Malangan. Manut terserah. Oh, bebas. Bebas. Okay. Oh, Malang piye? Apa enak mujur? Oh. Malang ki ora panggonan. Malang ki tempat. Ya tergantung. Oh, kok tergantung. Dadi basa Jawa ki akeh artine. Oh. Malang ki nek ndelehke genter ngene iki Malang, ora Malang ning dalan. Nah, kuwi Malang ya ana kutha ya ana. Oh ya. Oh. Mujur ki ya nek ndelehke genter, ora mujur genter iki udah ngebruki. Iya ana mujur ndelehke genter jejeg ki mujur. Oh, mujur ki ya ana beruntung. Lah dadi artine akeh banget nek basa Jawa ki aja tok gebyah-uyah. Oh, utek ora tekan, Pak. Ora tekan utekmu, utekmu. Iya. Psikologi kok ora tekan. Oh iya. Dene kaya ngono muni S2 Pak aku. Ambok remplokan sak lemari es ora perlu. Ayam cemang kang mubanya putih simbok nganten. Iso ngucape kudu ngerti artine. Ganten ki apa? Ketau? Nginang. Oh, nginang itu yang pakai merah-merah itu intinya. Oh, simbok nginang. Ganten nginang. Ya. Nginang karo ngilo. Lho, ngopo menang? Senggakan kuwi. Hah? Kuwi senggakan. Senggaan ya. Yo, nginang karo ngilo ngono ta, Pak? Senggaan. Yo, senggakan. Ora senggaan. Mandeka delima putih kembange Na mandeka Iye, bapakne saka Lambelu, mbokne saka Toli-toli. Wis suarane apike kaya ngono. Jan anak-anak kok apik ya nek mongko basa Jawa nek omongan ora jelas kok nembang-nembang kok iso apike kaya ngono. Iya. Turise bujang iki. Oh, to. Isih bujang. bujang ki nggo lanang ya, Pak. Bujang ganong. Nek wedok apa, Pak? Nek wedok ya isih legan. Olegan. Nah, isih legan. Ora tau ndeyang. Wah, yang ki nomor kae dhewe nek wong sing gayuh prestasi ngene iki. Ya, keri dhewe yang ndeyang pedhot, ame dindas-ndaske kok. Teka Gawe juaning ati. Aku heran loh, Pak. apa? Kok ya kalau kamu tuh dalang saking terampilnya ya. Gadine dalang wae iso disambi video call karo Pak Santoso padahal. Cedak wae video call.
Nyongkon ning video Aku kan sayang Rosana. sayang karo Pak Santoso yo karo senyum-senyum mengko kadang-kadang dingenekke HP-ne ben Pak sik menawa iso ngerti penontonnya ngene iki ngerti nek dalakan madhepe rono dadine karo Pak Santoso diewangi ngene iki ben weruh penontonne ngono ki canggih modele sak iki rasa cerewet gek nembang. Gua muntel lemper. Oh iya ya. Ayo godhong gedang. Ku mlawer ya tapi ne. Hah? Nek nggo godhong lemper ra iso mengko berarti ne. Nggo buntel ketan jenenge lemper. Oh, ketan dibuntel jenengane lemper. Nah. Nek sing alus terus dinehi apa jenenge gedang kae jenenge Nagasari. Kuwi yo nganggo godhong gedang. Oh, godhong gedang nggo nogos. Oh, kuwi sing tepung nasi karo gedang. Oh iya iya. Seko karo gedang dadine Nagasari. Lemet dione apa lemet? Apa? Lemet. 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 Lemet kuwi ketan ning dideplok alus jerone kayak gula Jawa. Gula Jawa. Enak manis, warnanya coklat. Wis tau. Udah penan ning pasar aku. Oh. Ya iki jenenge apa, Bang? Lemet. Oh. Kayak nyamuk aku ngono. Apa? Nyamuk. Nyamuk apa? Lemet. Lemut. Lemut kok kaya nyamuk. Iya, ayo kara nek sing sego dibuntel gedang ya ana jerone jangan. Apa kuwi ne? Arem-arem. Oh iya. Dudu jangan ana kuwahe. Nek nganggo kuah ya bocor mengkone. Kuwi oseng-oseng jenengane. Nek nganggo jangan yo diteneki ditetek yo tetes-tetes. Pinter dek ya. Iya iya. Wah, wis mah modar aku. Nek kae ngandani malah modar. Apan boyong rawuh. Kene iki barang atos sik dipangan kok. Kok iso ya? Apa kuwi contonane? Ha iki sing njaluk lagu iki. Lho. Masak tongseng. Tongseng dipangan tongseng. Heeh. Tong seko seng maksudnya. Ha iya. Ora ambiar cangkeme. Oh iya. Oh aku ngerti nih kene yo saking anune wedang yo ana yo. Wedang apa? Sekoteng. Heeh. Elok yo wong Jawa iki. Sekoteng terus dileboni peluru tembake ndasmu. Ora emosi kowe iki. Jak omongan kok emosi. Sekoteng. Sekoteng. Oh nganggo sekoteng. Sekoteng. Iya. Sekoteng. Sekoteng. Ora teng. Sekoteng. Iya. Sekoteng. Heeh. Kene wae ana kok wedang dadak ngenteni wong nyapu. Apa kune? Wedang apa? Sampah maksudane. Iya. Ya wedang apa dadak ngenteni wong nyapu. Ya ora. Ki aku dagelane saka anak buahku kowe. Iya, wis esuk-esuk anakku njaluk ki wedang apa? Terus SMS telas sih, Pak. Ngentosi nyapu ndasmu ya. Oh, resepe kuwi makane sarane pasen ape aku ya gelem lah sesone. Ngombe wedang woh ya. Ah iya. Nek panas pancen iki iso nggo ilangi reget ning tenggorokan. Oh iya iya. Uwoh ning ora nambahi reget malah ngilangi reget ne. Terus Bidangan singa miruta. Miruda ya apa? Enggak tahu lah. Wah, kamu itu kalau nembang harus tahu artinya. Enggak tahu. Miruda. Apa miruda? Iya sama saja dengan miongklok. Iya. Oh, salah satu jenis mie. Miruda. Wow, berarti ban dipangan ya, Pak. Kok ban dipangan? Ngajare miruda. Mie skoban nih berarti nih. Ngene wae. Sesuk-esuk baris kok kene rasah mulai to kowe. Tak gaweke miruda. Nek dinteke ajar. Lah aku rong tau ngerti kok. Kaya ngopo bentukane? Ayo wis ngono kae ting krungu ora karo-karuan. Iya.
sepi timbang ana prangta Ya. Kowe engko anu lho, apa jenenge iki duet karo Mas Katno rasa jumeneng ning kok sing nek examne. Ayo Katno, ayo kanca. Mayahi karyaning praja kene endi? Ngono. Tak omongi to. Apa, Pak? Sing so ngono kuwi sing lanang tok, kowe rasah muni. Ora oleh. Nah, sing nek wis nganggo sandangan Jawa ngene kudu sing sopan ora tak ceng-ceng so. Gayeng ya, Pak. Kowe nek ngono kuwi pas engko jam 2 bengi kae ning nggon Jam sepi. Kaya karsane pancen. Kok kirek, Pak. Kudu kirek. Salahe wong sinden kok saso-saso ora. Nggih, sempat nggih, Pak. Matur suwun Mbak Matur Elisa. nuwun.